putraku nggir wong bagus Abimanyu katemben wae para pepundhenmu Pandhawa padha rerasanan yen to putraku Abimanyu yektine digadang-gadang dikekudang ing besok ingkang bisa jumeneng nata suwi para kawula umpama ora mengkono ya mung sira ingkang besok bisa nurunake sejarahing ratu. Nanging tumrapun bapa iki malah abot nggir krana apa? Krana sawijining ratu mono ora gampang. Merga ratu iku beda kelawan kawula. Yen kawula nang ukur marang kodrate, nanging yen ratu iku wong ingkang sinampiran pakaryan, ngatur kendho kencenging pernatan amis bajining kahanan. Lan dadi ratu kuwi dudu mujudake bebungah nanging iku amanah. Tegese dadi ratu kuwi kudu tanggung jawab sakutuhe lan tanggung jawab tumrap negara lan para kawula. Dadi yen wis saguh aja golek sugih, yen wis sagah aja golek turah, yen wis gelem aja banjur golek pengalep kulub nggir Abimanyu. Duh Kanjeng Rama jimat pepundhen kula yektosipun menawi kula ingkang dipun kekudang menapa menika boten lepat krana kula ngrumaosi tasih cubut-cupeting nalar tuna ing budi cingranging samukawis
lan kula inggih rumaosi menawi kula dereng saged ngudhaken gesang kula menika kangge nusa bangsa lan negari Kanjeng Rama. Ger pun Rama iki saektine bombong dene putraku Abimanyu ingkang dikakudang. Ing besok bisa nerusake sejarah ing ratu. Nanging krana apa malah kowe sing kendho Abimanyu? Inggih. Krana kula ngrumaosi samukawesipun kowe inggih tasih kirang. Kejawi kula mboten pantes putra-putra Pandhawa menika mboten namung Abimanyu. Nanging tasih kathah kados Kang Mas Pancawala, Kang Mas Gatotkaca, Kang Mas Antarja lan sanesipun Kanjeng Rama. Abimanyu kula wonten dawuh bombong-bombonge wong tuwa kuwi lamun nyawang anake bisa padha kasil, tegese bisa ngluhurke lan junjung marang asmane wong tuwa. Abimanyu, sira iku anak Janaka, jagat wis nekseni lamun Arjuna iki wiwit cilik nganti tekan semene ora kendhat nggone tansah gedhekke tapa brata, ora kendhat nggone ngudi kawruh lan kapinteran supaya uripe Arjuna bisa piguna kanggo bebrayan gung. Mula Abimanyu pun Rama kepingin sira iku bisa tarunga ngungkuli bapa sira ingkang wis dikekudang. Aja nganti kendhu, aja mangrut tinggal, aja mandheg mangu, aja nganti kelangan kiblating kautaman lan lanjering bebener. Tatanen rasamu, tatanen jiwamu. Abimanyu, Arjuna moh lamun duwe anak mung sumindhe marang wong tuane. Anak Arjuna kudu bisa tangkar tumangkar lan kudu mentas saka karepe dhewe. Lan meneh Abimanyu, sira ingkang wis dikekudang, mula sira kudu tansah ngudi kawruh kapinteran. Krana upama besok sira dadi ratu, ya kudu ngasta daya pangwasa luhur ngambil gawe ping pidi. Lan ingkang luwih wigati, sira kudu nyandang kanugrahaning Jawata gayuh tumuruning wahyu. Nanging sira kudu prihatin gayuh dhewe lamun sira ora bisa gayuh wahyu, utamaning wahyu ning ratu. Aja ngaku anak Janaka Abimanyu. Abimanyu, ampun sumengko raosipun mundhak tumpang suh Kyai Semar. Umpama aku mati wae piye Kyai? Ampun ngaten nggih Gus. Ramamu nggih Ndara Janaka niku piyantunipun ladak lirih niku pun kawit riyin. Merga kula niku ngomong Kang Rama niku bebasan wiwit kuncung nganti gelung
Ah, piyayine pancen ladak lirih mula yen paring piwucalan paring duka, kala-kala nggih sok mawi pasemon. Margi ngaten nggih, Gus. Wong tuwa sing bisa dadi guru, wong tuwa sing wis bisa dadi guru nggih dadi paugraning urip niku kangge njaga murih yuwananing tedhak turun. Tegese karahar dalan keselametaning kanggo anak putune kudu taberi mulangake gegebengan niku kudu dilakoni mumpung isih urip lan sembada. Krana nek pun kebacut mati niku boten badhe saged ninggali warisan. Tegese ninggal warisan pepadang. Merga yen nek wong wis mati niku pun boten saged diguroni meneh. Umpama iso diguroni ya mung tinggalaning ilmu sing dilalah sadurunge mati dipun serat. Utawi cara tembunge wonten rekamane. Niku bab warisan pepadang kejaba niku warisan wujud bondo donya langkung-langkung warisan barang sing migunani niku nggih saged ditinggalke mula wong mati niku babagan kadonyan apa wae wis pedhot. Kejaba sangune mung 3 perkara inggih niku setunggal amal utawa lelabuhan, kaping 2 niku ngelmu ingkang piguna, banjur kang kaping 3 dongane anak lanang ingkang saleh. Nah, mula kados ramamu Arjuna nuturi kanthi pamecut rembug sing kaya ngoten niku boten luput. Merga dadi wong tuwa niku nek kawruh dienggo dhewe niku nggih boten becik. Lan wong tuwa niku nek nggadahi anak putu niku boten wonten sing ajeng jlongprongake punden. Mumpung sampeyan isih jembar kalangan isih padang rembulane mang tindakke kanthi sak becik-becike. Merga sampeyan niku sing diarep-arep makarya supaya leladi kangge nusu bangsa lan negari. Napa malih jandika niku dikekudang sing bakale saged nurunake sejarah ratu ing Nuswa Jawa niki. Mumpung niki Jawata badhe matedhaken wahyuning ratu manggayuh nggih Den. Kyai, biar padang trawangan persasatmu mampaing wanci panglong kepapak obor sosro. Dupi aku midhanget kabeh pangandikane Kyai Semar. Taso namung puja sesantiran puja manta pangestune para sepuh uga pangestune Kyai Nayantaka. Muga kawruh lan ngelmu dadi kancaku, akal lan budi dadi cagaku, kapitayan dadi gegondelanku, sabar dadi pusakaku, dharma kautaman dadi jejibanku lan jujur suci kuwi kabeh dadi pangestiku. Inggih Ndara. Abimanyu sumedya gayuh wahyuning ratu nanging Kyai rening mau aku dinukan utawa dipecut Kanjeng Rama. Mula nggonku gayuh wahyu ora wujud Abimanyu sing kaya mangkene. Samengko Abimanyu bakal membo dadi pendhita, mergaya kanthi sarana dadi pendhita. Denen manteng ciptaku nggonku gayuh wahyuning ratu Kyai. Inggih. Niku pun sae niku pun mang tindake kula nderek ngawat-awati etok-etok dadi cantrike Sang Brahmana Muda. Lan mang percaya mawon sinartan manteping rasa lan tumaming tumindak sarta linambaran ati kang suci pepayung budi rahayu. Sapa sing darpi sedya hayu mesti bakal mungging rahayu Den Ndara Abimanyu.
saing carita linarik nututing basa duwe guna musra selen yen laras saya karaos mula cari lang rasa wani ruing diri rasa rumongsung rumangsani lir jalma ilo kaca jarweh wis jenakup saing carita lo becik wis gumelar jroning pakeliran yaiku kang sejati hampir sari pagelaran Ringgit Purwa Surya Candra Darum yang Kartika Kinurba kudrating kang kawasa sari ratri ngetri bawana purwaing tekek dosina gilir gumanti tanpa gembo teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetukulan tangkar tumangkar sinirambun Jawa kaya pating rembah dadi pewadhange kutu-kutu alang atoga buron yang burontoya dadi pebranane kang tanpa wicalan jarung nungso tinitah priya wanita spondo-pondo anut golonganing bangsa dewi-dewi Maneka negari pun ditolak kaya Adidasa Purwa eko marang sawiji adili luwih dasa 10 Purwa marang wiwitan senadyan kathah titahing dewa ingkang sinangga ing Pratiwi kinaswanganing akasa kinapiting samudra Raja Samyanggana raras nanging datan kadya ingkang ginupiting dalu samangke yekti ingkang sinebat gumlaring negari Dwarawati ya negaring Dwaraka ya negari Jenggala Manik Prapila winasa negari Dwarawati yaiku polawan nganing jagat utawi wanganing rahsa Dwaraka panggonaning bebuka apantesa kinarya pambukaning kandha saratri mangke awit ngupaya negari 100 sarantuk kalih nadyan sewutan jangkep sadosa dasar negari ingkang panjang punjung pasir wukir gemah ripahoh jinawi kerta tata turaharja tur dasar para kawulane sedaya samya sayek saeka kabdi akarya luhuring nusa bangsa lan negari negaring Dwarawati kena winastan negara ingkang gedhe obore padhang jagate dhuwur kukuse jero tancepe adoh marang kuncarane pramila datan momokal lamun ngenung tejane ngambar arum kuntaping nagri lah sinentawa ingkang jumeneng nata ambek bau dendra Nyokawati yakti aja juruk Maha Prabu Sri Bathara Kresna ya Prabu Harimurti ya Prabu Padmanaba Kesawa Wasudewa Narayana Danardana ya Sang Wisnumurti nalika ingkang berbudi bawa leksana tur hambek angayomi dharma angayomi agami suci angayomi para kawula kang sami angreksa raharjaning nagri tur ngayomi dhateng haing sapadha-padha hanggung hangaosi dhateng asanes kapungkel semanten kawibawaning praja awit lamun to ginunggunga nadyan sarate tanana pedhote nujuri sajuga sang nata kepareng miyos tinanggil mungguing sitinggil binaturata lah sinentawa ingkang kepareng nyaket mangarsa lenggah mabuka amarigelu Susilarja wadana tumungkul yayah kanjeng Pertiwi tuh menika warnanira pisanipun putra dalem satru ing parang Garuda kekasih Raden Samba Wisnubrata ya Raden Kusuma Wiratmaka Raden Samba mengkarakan pisanipun satriya Garbaruci nenggih Raden Setyaki ya Raden Singa Mulangjaya dene ingkang pinangka tetindhing para wadya warangka dalem Rekyana Patih Udawa kasambet pisanipun para mantri bupati nayakaning praja amber blabar panyayah samudra tanpa tepi marika busananing para wadya tinon kadi panjraing puspita mangkono rewung sing samekta Sang Rata Arsa medhar sabda dadi mangkono pangodas maraning driya ingkang dereng kababareng lisan
Sri Tinon ing pasih bakat busana maneka warna Puspiteng udyono meng banjara sarwara Narawata ana Obro prabanyo kang sumirat kanyaring deca liwaran lereki lat sisiring dadit Wimbo kekontom inggit katiuping samirana mondo sabaran mangambar kungas Jatuh madyaning pasewakan tandya Sukma jagat mangadya linuwih Kakang Pati Udawa ayo kongsi ndadekke kageting pamikirira marmane pasuwanira ingsun piji mangarsa saete ingsun mung bakal mundhut pawarta kadiparan anggonira rumeksa prajaningsun Kakang Patih Udawa ayo nun igawit mundi pangestu dalem sedaya para nayakaning praja tansah sumungkeming panjenenganing nata boten wonten ingkang anglirakaken dawuh senadyan para kawula ugi tansah tuwuh ing boga wastra tansah sumanggeming karya luhuring nusa bangsa lan negari ayo nun inggih Yaya Patih Udawa ingsun nedha nrima dene sira widakda rumeksa prajaningsun lan bisa njunjung asma keprabanan ingsun
pakarya kanggo mangkono lestarikno ya Patih utawa Ainuk Nun. Kejawi saking menika suwanipun ingkang abdi kepatihan ngaturaken sumangga pangabekti sinuwun ya Patih. Wis ingsun tampa nanging tiba padha-padha. Kadangipun Kakang Yai Setyaki dikepara ngarsa pisowanira lan padha kanthi praharja Yai Setyaki. Nggih. Awit mundi pangastunipun Jengkoko Prabu lulus raharja pisowanipun ingkang Rai Garba Ruci boten manggih halangan setunggal menapa. Kejawi saking menika ingkang Rai ngaturaken sumangga pangabekti kunjuk wonten sandhaping kepada paduka Jengkoko Prabu Indrawati. Setyaki sira ngaturke pangabekti wis ingsun tampa. Akarya bombong penggalih ingsun. Astutine ingsun wae tampa nono Setyaki. Ainuk Nun sanget kapundi mugi dadosna jimat paripe. Putra ingsun Kulup Samba Wisnubrata kepara ngarsa pisowanira Kulup Samba. Ainuk Nun. Inggih Rama Prabu. Kejawi saking menika sawanipun Kang Putra pun Samba ngaturaken sumangga pangabekti kunjuk wonten sahendhap pepadhanipun Kanjeng Koko Prabu Samba. Sira ngaturke pangabekti wis ingsun tampa. Akarya bombong tias ingsun pangestunipun Rama Gyagi Tampanana Samba. Kawula nuwun inggih. Sanget anggen kula mundi Rama Prabu. Samba pancen iki dudu pasewakan kaya padatan nanging pun Rama kepengin sajarwa miji marang jeneng sira Samba. Inggih Koko Prabu. Kepareng ingkang putra pun Samba lajeng sumadung dawuh wonten wigatos ingkang kados pundi ingkang putra sampun sumedya nirengaken karna mangungaken jangga murid terwaca anggen kula nampi sabdanipun Rama Prabu. Anjra ingkang puspita rum kasiring samira nomre sakar kadung ngas kadagyo maweh raras tenaning griya Samba ana tetembungan anak anu anindita tegese duwe anak lanang kang mursid bisa mikul dhuwur mendem jero marang derajate wong tuwa. Aja mung kandhek ana ing pangucap nanging kudu kababar ana ing pangerti. Samba pun Rama iki tintah dadi wong tuwa dasare yuswaku ya saya tambah. Mestine umpama ta srengenge mono bakal ya banjur nglewang mangulon. Lan ora suwe maneh neng diparane mesti aku bakal manjing alam boko. Neng diparane mesti aku bakal manjing surup Sandyakala. Lumaku ning jagat peteng bali marang alam boko. Eling-eling mati kuwi saben wong mesti bakal nyanyi. Pisaing raga karo sukma ora mawas sing sugih, ora mawas sing marat, sing kasinungan derajat pangkat, ora mawas sing bagus sing ala. Kabeh mesti bakal ngincipi pati. Nanging yen urip iku ana werna loro yaiku urip sadurunge mati lan
urip sawise mati. Sing kaping pindho saiki ngrembug babakan negara. Babakan negara Dwarawati iki. Merga ing katentreman lan isi karahayon. Dene karahayon lan katentreman mono bisa kagayuh yen to ratune utawa pangembating praja kelawan kawulane padha sayek. Saeka praya manunggal cipta rasa karsa lan karyane. Mula kudu ana peperintah sira ora kabotan tampa nglintir keprabon ingsun. Inggih. Mesinipun ngaten Rama. Ingkang putra Samba boten badhe kawratan yen dados Ratu Dwarawati. Kula sagah jumeneng nata ing Dwarawati. Rama, bagus. Pancen sejatine gedhe pangarep-arepipun Rama marang sira. Bebasanana tembung taruna ngungkuli bapa merga pangajap ingsun lingsire keprabon ora urung besok ya mung sira. Ya mung sira ingkang ingsun dama-dama lan ingsun kekudang nglintir keprabon ingsun. Mula pun Rama mundhut marang sira. Sira kudu pinter piguna lan kudu bisa ngedhahi marang piyala. Pinter tegese kejaba sugih kawuh nanging uga sugih igo lan pertikel. Lire kudu bisa murakapi marang bebrayan, kulina nanjake kapinteran supaya bisa sumrambah ing akeh sabanjure. Anak ratu kudu tansah ngedhahi marang piyala. Tegese anak ratu munut kudu sumingkir saka sakabehing maksiat. Nanging kono apa? Yen ingsun sawang kapinteranmu kuwi durung sepira. Nanging jebul lekasira kok kaya mangkono. Apa dikira pun Rama ora prisa? Rina wengi jeneng sira mung tansah rupyan-rupyan. Suka parisuka nyuda marang kapraitnaning batin. Rina wengi sing mbok buru mung kesenengan raga. Tanpa gelem ngasah diri. Jeneng sira mung tansah ngegungake dupeh dadi anak ratu. Dupeh pasuryanmu bagus. Banjur saben-saben kuwi uja hardaning nepsu. Apa dikira pun Rama ki ora pirsa? Dolanmu saiki senengane ning ngendi pun Rama pikir presa kok. Kowe mung ngendelke dupeh dadi anak ratu, dupeh pasuryanmu bagus. Banjur saben ana wanita ayu mbok ceraki. Iya apa ora? Ana sing rada apik sithik, singsot-singsot, iya apa ora? Nggih. Malah kepara gonta-ganti wanita, iya apa ora? Sombo. Banjur nggon piguna. Ning ndi pigunamu? Ngendi pigunamu? Babar pisan uripmu ora piguna kanggo bebrayan. Sombo. Pun Rama bakal ngendika akeh-akeh mangkene merga pun Rama tresna marang sira. Mula aja nganti ndadeki renggeting pamikira Sombo. Sigra-sigran permana kanca sigra ngraketa nawang sesangka nalendra mbek marwa sing sangkatri gumulung Katri kumulung mangrempahing wadya kurada kura reka kiri Rama Prabu jimat pun dan kula sareng kula midhanget kathah-kathah ngendikanipun Rama Prabu kados tinotok baja lungit kula destun saestu ing atas kula menika putra nata binatara. Nanging jebul salaminipun gesang kula malah namung ngegungaken anggen kula dados putra paduka Rama Prabu. Kula ngurmaosi bilih kula menika tasih adigang adigung adiguna kula nyuwun pangapunten Rama. Syukur yen jeneng sira wis bisa ngrumangsani. Tegese lekas sira isih bisa didandani. Merga pun Rama iki mecut marang sira Samba. Saru dinulu ing akeh yen putra Ratu Dwarawati sing wis kondhang
sing wis kondhang kajana priya Ratu Satyaningrat titi sing Bathara Wisnu jebul ibarat gajah nanging anak-anak tikus sombong. Sewu anggir sapa menika wau kenging menapa kok ngertos lajeng mlepat gesah lho leh musuhan linggo ngarep ki gatekke apa ora Ji mireng ki pengendikanipun Kakang apa ora apa marah nglamun iki kirang wijang ya mula sesuk meneh iki nek ning pasewakan ki gatekke pikirane ki ora tekan kono-kono orang ngalamun wae nggih nuwun pangapunten Setyaki Udawa wonten dawuh Udawa Kakang Udawa Setyaki wonten dawuh Kakang Udawa Setyaki wonten dawuh Kakang Udawa monggo kula dherekaken ora Bu monggo nyuwun pamit kula dherekaken arep nendi lho lho akhir sapa men endi mulane sesuk nek ora ngalamun ora turu digatekke dumeh bar kecekel polisi ana apa Setyaki mboten sampun sah sampun boten sah dibahas malih sampun menika pun boten penting ya pancen iki mau ingsun ora kok ateges ndukani marang putramu Samba nanging niatku pancen nyeblak mecut dimen Samba kae ora mung sumindhi marang wong tuwa dimen Samba tangkar tumangkar pamikire banjur gelem ngulir budi kawono yen kalenggan iki Jawata bakal matedhake kanugrahan wahyuning ratu. Mula pancen Samba tak pecut nganggo rembug sing kaya iki mau dimen ginugah rasane. Mangkono nggih. Mila kok lajeng klepat gesah wis ben wae. Nadyan mengkono Setyaki lan Kakang Udawa aja ditegake putramu Sangga. Awat-awatono bebasan adoh diceraki, cerak didoi. Sing baku tetep diulati karepe Samba arep kepiye syukur yen Samba nyata ginugah rasane kang banjur gelem ngasah diri lan mahasing asamun tapa gawe wahyu ning ratu Ainun wis wae dawuh eyang mekaten ingkang rai kepareng nyuwun pamit lan nyuwun tambahing pangestu Setyaki aja kaya bocah cilik sing praetna ngati-ati Udawa jeneng sira uga awat-awatono putramu Samba babar pisan bodolno pasewakan ingsun nedya kundur kedaton non ngesuaken dawuh ingkang makaten ingkang abdi kepareng nyuwun pamit lan nyuwun tambahing pangestu Kakang Udawa surti ati-ati aja ninggal duka prayoga purna gatining parangkilan Janata Arsa kundur kedaton jelok saking dampar kencana kinapit gambaran gading kadharekaken sangganing peromban jani ketanggung Jaka paloro-loro ingkang sami ngambil pecaran keprabon kawis tinggal saking mandura tindaknya Sri Naranata kaya tansah angiram lakune
gunung gunung Hahaha.
bunder buka siti. Om bapak terung bunder buka siti. Buka siti. Buka siti. Wis kaya Mbah Bau durung. Wis kaya Mbah Bau durung aku. Yo. Panalinganiro Dwajaring ratri linenggak jangganiro Diring sang tresna jumena lole blekudhok manyor-manyor Depate. Nggih, pripun Kakang Durna? Kula sampun sami budal. Lumarang wonten Mana Krendayana. Nggih, sampun. Sampun kuwatir Kurawa sedaya sampun budal. Nggih, syukur. Ngaten. Margi, niki pancen mundhi dawuh anak Prabu Duryudana supaya ngawat-awati putu kula Lesmana Mandra Kumara anggenipun badhe tapa wonten Mana Krendayana gayuh wahyu ning ratu. Nggih. Neng wong topo niku laku prihatin. Kok dadak diawat-awati niku jenenge ora topo. Niku jenenge ora laku prihatin. Pun to. Mang manut mawon. Lesmana nika bocah sing manja. Nika manja. Ning sajeke urip ora tau prihatin. Mula kudu diawat-awati. Yen ngono, yen ora bebaya apa-apa, Kurawa supaya padha sabiyantu pun. Pun monggo. Awake dhewe ya kudu melu ngawat-awati Depate. Oh nggih. Pun kula tak manut mawon monggo dipun awat-awati. Nggih, Depate.
lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya nanggono ngagawe kelol ira wang-wang rasa guyu kuampleng kowe lali cakepane Surapopo iya Surapopo walah dalah lagi mlebone Walas Krendayana mentang kowe ganti wong adeg kaya ndha siagi yo dasar kepara nyoto Kartomarma wah keparat nungkak kromo jangkar kowe apa-apamu kowe mesti nganti wadya bolos gelar papan ora urung mesti mung bakal mbebudhek banyu bening wah gedhe sujanamu ayo minggira kowe aja ngalang-alangi ngerti yo aku lan Kurawa bakal ngawat-awati anakku Lesmana Mandra Kumara nggone tapa ning Alas Krendayana kene bali yo ora gelem bali tak babati wadya balamu ngerti yo aku ning ngene uga ngawat-awati anggir sombong nggone tapa wah nunggal karep mula wae kowe sumingira ngalao gelem sumingkir wis entek budine Setyaki babu arep ngopo ora minggat saka ngarep aku tebak dadamu kene margane patimu Singalena Prapteng alis Kartomarma
Sok tumbak. Sopo Surtayu iki Udawa. Biar. Mandek. Biajikan siapa ini? Udawa ini. Udawa. Siapa lagi? Doi magati. Ngopo maju? Ngopo maju barang iki? Kuya. Gilan no. Itu mayu budayannya mayu gilat ya juga mas. Gelut. Ya no. Ngantemo. Mut. Cambato. Ini tangan rumah sakit kiwa kuburan. Milio aja ini. Loro-loro tibakno nyo. Mut. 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 Andi ora loro ki. Biajikan. Biar yang kedan gue. Tidak nyonya gue mut. Sangu gaman. Oke siap. Tak kepluk dasmu. Golek liyane Biajikan ampun jian gue. Tak bejo cengelmu. nyo cengel. Golek liyane. Oke.
tak pecel kowe. Liyane meneh. Iya. Cengolo iso ngampet iki kowe. Tembus dadane. Tamakno. Pas gini tor ngono tembus kaya kae. Mojel kowe. Sone nek nggawa pistol ki sing ana isine. Wah biaji kok tak ijeni apa iki mau? Ayo Kurawa sing durung maju. Sing durung maju sapa meneh? Pake. Ya, oh ya cok, ora sok ngantemi kaya ngono kuwi ya. Karo maratuwane iki sing apik. Ora kaya ngono kuwi. Kae ya sedulur-sedulurmu ora sudi. Nengane kowe iki. Iso endo saiki. Wah, lah iso ya. Tak rono. Maratuwa. Yo oi. Rawani aku ngantemi kae. Maratuwa kowe. Titip ora? Aku titip banyak. Iki tolong kamplengno pisan. Yo. Wis sing kira aku ora kena dosane. Apunten nggih Pak Bolot. Lah aku ki ngapain? Aku ki ngapain? Aku kira kleru apa-apa kok. Mundur wae. Kurawa sing durung maju sapa kon tekan kene. Wis entek kok. Yo tak mundur yo. Beres. Gadingers kae mburi kae. Yo. Ndi meneh Kurawa sing durung maju kon tekan kene. Musuhe setiake. Maju ya musuh Setyaki ya kalah. Arep mundur kok ketoke ora entuk gawe. Ya wis ora apa-apa monggo tak matur Kakang Durna Kurawa ayo do mundur. Do mundur kabeh kae genderane do digulungi. Do mundur monggo tak aku tak matur karo Kakang Durna kepiye. Masing asamun ngisep sepining Supono. Nek Putra Nata ing Astina Satria ing Saruja binangun
tekasih Raden Lesmana Mandra Kumara ya Raden Saroja Kusuma kapilar-milar saking praja manjing wana Krendayana amangun tapa Semong Semedi sedakep saluku juga eling-eling Raden Lesmana putra Narendra nanging datan ati lampah prihatin mila dene amangun tapa kaya datan manteng pangestine krana semua ajrih dhateng kawontenaning mono sekedap unjal uswa sekedap ngombe wedang putih sarwi dahar nyamikan sekedap nyumet ses parandening mangke saged nuwuhaken pangaribawa ingkang wonten ing kayangan Dandang Mangure dadak sakala praptaning Sang Pandya Brari Durga dewaning panggoda pangrencana anggugah dene tapa dadi gragapan Raden Lesmana wau Indriya mangu-angunggung kandhuan remang lir lena tanpa kanin yen tandusa mangkudyahu tama Tobat nganti gawe gegereng kayanganku Dandang Mangure jebul ana titah ingkang apa ana Krendayana kene ora pangling iki ayah ulun Lesmana Mandra Kumara. Woi, iki nang alas kok eneng cewek. Ana wong wadon nek rupane kaya bulan boten ngertos kok. Yen ngaten bekti kula konjuk Eyang Betari. Ya tak tampa Lesmana. Banjur ana wigati apa dene jeneng kita tapana alas kene? Eyang Betari, gandeng kula niki anak ratu. Kula sesuk bakal dijunjung gumanti ratu ing Astina. Nanging kula kedah tapa riyen. Kula kedah kadunungan wahyuning ratu mula nek sampean pancen dewa sing ampuh. Kula mangtulungi Eyang. Lah iya ya Lesmana. Sejatine ulun wis presa apa kang mbok gayuh kuwi aja semelang. Ulun bakal minangkani gayuhke wahyuning keprabon. Neng iki ana syarate. Apa sekirane kowe sagol semono? Wonten srananipun. Lah srananipun menika menapa Eyang? Sranane ya kuwi rene besok bakal tumati perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Tak gayuhke wahyune keprabon nanging besok yen wis tumati perang, Lesmana kudu dadi mangsane Pawadya Batu Barat. Piye sago apa ora? Eyang. Perang Bratayuda niku tasih dangu. Tur ya niku nggih dereng karuan le dadi nggih pun waton kula iso kedunungan wahyu keprabon kula saguh yen benjang dados mangsane para Batu Barat. Tobat. Tobat lae Lesmana. Sumamu disekseni jagat sak isine. Yen pancen mengkono tunggunen sawetara tak munggah ning kayangan Suralaya tak gayuhke wahyune ing keprabon. Inggih matur sembah nuwun Eyang Betari Asih oleh wahyu.
lan samar pamoring sukma sukma winayo ing sepi jiwan tolong ing kalbu oh Tobat nganti gawe kaget atiku jroning ulun ngembang ngantariksa sedya saring kayangan Suralaya. Lah kok dadi aku kepethuk karo cahya biru maya-maya mongko cahyane sumunar. Nanging lha kok ora mblereng iki wujude apa? Lan yen pancen kita bisa tata jalma mala gage, kita waleo. Sewu-sewu kalepatan kula diagung pangaksaminipun pukulun Pandya Betari Durga. Lho. Kita wis ngerti marang ulun. Inggih, kula sampun uninga dhateng paduka pukulun sembah pangabekti kula kunjuk. Tobat ya tak tampa ndadekke bombong tias ulun. Banjur prasaja wae. Kita kuwi sapa? Inggih. Wale-wale menapa kula menika utusanipun pukulun Sang Hyang Jagat Girinata. Dene kula menika sejatosipun pangeja antahipun Wahyu Cakraning Rat pukulun. Tobat kita Wahyu Cakraning Rat. Inggih. Yen menapa bener kowe Wahyu ning Kanalendra utawa Wahyu Ratu? Kasinggihan mekaten. Malah kalenggan menika sampun titiwancinipun kula kedah mandhaping Marcapada badhe ngupadi panitisan kula. Tobat ayo iki sing tak goleki. Tobat pasang yo katuju enu. Cakraning Rat. Nanti tarewangi aku bakal suareng kayangan sejatine aku mung bakal nyuwun Wahyu Cakraning Rat. Tasuwun supaya gelem ngomongi marang putu kula Semana. Mula ning nyatane saiki malah ketemu ana kene kowe manuta. Manuta tasuwun supaya gelem ngomongi marang putu kula Semana. Pukulun nyuwun pangapunten paduka menika dewa mestinipun sampun puna dhateng pernatan bilih Wahyu tumedhak ing Marcapada menika boten dipun boyong kalian sinten-sinten nanging kula kaparingan purba wasisa utawi kamardikan amilih dhateng swarga kula momong dhateng jagatipun titah Marcapada monggo menawi sisip lan kesluru anggen kula ngomongi titah yekti mboten badhe saged ngruwat saking memala satemah badhe babar angkara gung nanging menawi cundhuk jumbuh lan gambuh saekti badhe ambabar katentremaning jana luka pramila saestu nyuwun pangapunten yen kula mboten saged minangkani ingkang dados panyuwunan paduka pukulun. Tobat ngandar-andarang dedungkut kakean gunung sing tanpa guna Cakraning Rat. Yen kowe ora gelem ngomongi putu kula Semana apa kelakon tak rada paripeksa. Yen kersa paduka mekaten monggo yen saged tak lakon rada paripeksa tenan kowe Wahyu. Astu nama sidam ingkang nedhang sedakep saluku juga mahasing asamun ngisep sepining supana iki putra Ndwarawati Raden Samba Wisnubrata. Raden yen ulun wis padhake nggon kita semedi katon muleng ciptamu muhung angesti marang apa kang kita gayuh
kang mengkono kaya prayoga banget lamun ulun nedya nodi marang jeneng kita. Ulun nedya njajal ngomongi marang jagat kita nanging lamun kita wis kadunungan marang ulun banjur watak kita malah anggunggung diri umuk sesongaran ngegungake dupeh dadi putra Nalindra Binathara seneng ngendak gunaning liyan kang sarta ngendelake marang kabeh kabisan kita. Ulun bakal uwal saka jagat kita kang mengkono bakal ulun todi ulun nedya mapanana jagat kita nanging eling-elingan kabeh pitungkas ulun ya ger samba. Nonggonku ninggal kasatriyan parang Garuda nglakoni apa topono kene lah kok jebul lamat-lamat krungu swara kang dumele ana ing karna bareng aku yen to iki mau wujuding Wahyu Cakrane Ngrat nanging wis manjing ana anggaku temah jugar nggonku topo wae ladalah yen ngono wis kasembadan sing dadi sedyaku nggonku kepengin kadungan Wahyuning Ratu nah iki bakal pinardawa kamulyane Samba tedhak turasku besok uga bakal dadi ratu ana ing Muswa Jawa bakal saya muncer bakal hanjaying bawana uripe Samba dasar aku saiki wis kedunungan Wahyuning Ratu mesti wae aku uga kasinuhan kadigdayan linuwih dasare aku ya bagus sapa wae mulat karo Samba mesti bakal padha lirip wah iki mengko yen aku bali ana Ndwarawati mesti bakal padha disubya-subya Samba wis kadunungan Wahyu bakal kajen aku bakal kondang Kajana Priya Raden Samba ulun lagi wae manggon ana ing jagatmu nanging Samba wis umuk sesongaran pratandha Samba ora kuat kadunungan Wahyu Cakrane Ngrat ulun uwal saka jagatmu Samba
saya dalu raras api rosarat lintang kangku madhap titi sonya madya ratri lumrang gandaning pos pita karenggiwan putyanira sang Dijawara grengeng lir swaraning madu pronto manungsung sarining kembang iler-iler tandure Sreping sang wangrangka gumantos ing dalu jroning rati dereng wonten ingkang kacarita amung sanggewang pertangga pati kang jemedhul saking Brangwetan nadyan kelingan megarsa gunung-gunung parandine bisa merbawani jagat raya dupi tata sang kamantian dewasane nang wau kawusa wancir wis ngancik gara-gara Sukramangkara tumpak menda tete kaloba sumawer
cita anggara rekata Buddha Maesara Spati mintuna Ekatwi tricatura panca cacapta hasta astana dasa Goro goreng jagating pakliran saiki namung rumati mijilira warpat kuna kawan kelurahan Semargaring Petruk semauna kelurahan Bagong ingkang sami gegojekan madyaning ngara romba alon harire Well